Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Hadrotal ulama ilal kiram warasatul anbiya, para kiai, para ustaz, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek sedaya mustamiin mustamiat ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya lajengaken pengaosan rutin kitab Tanbihul Ghafilin. Monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil. Dene punapa kula kali panjenengan sedaya wonten saat niki tasih pinaringan rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya, wonten saat niki, wonten detik niki, Gusti Allah nakdiraken dumateng kita saged kekempalan malih. Sing tujuan pokok nindakaken jamiah, thariqah, qadiriyah, wa naqsabandiyah sekaligus dipun lajengaken kalian khususiyah rupane waosan tahlil istighosah, mau surat Yasin sarana kawontenan sihat wal afiat. Allahumma amin. Muga-muga amalan kula kali panjenengan sedaya ingkang sampun kita lampahi niki wau dadosaken rencang kula kali panjenengan besok nalika sowan kula sampean wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Di alam kubur iso dadi kanca sing nyenengno, wonten akhirat iso nyelametaken kula sampean kabeh nalika sowan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken sakniki tutuk nomor 1850. Bismillahirrahmanirrahim. Kala dawuh sapa sing dawuh al-faqihu kiai faqih rahimahullahu haddatsana nyritani nang ingsun. Haddatsani nyritani nang aku sapa abi rahimahullahu taala. Haddatsana nyritani nang ingsun sapa Muhammad bin Junahi. Haddatsana nyritani nang ingsun sapa Abu Habsin Ali bin Ishaq an Abi Muawiyah an Sa'id bin Abi Urwatah
an Qatadah an Anas bin Malik saking Anas bin Malik. Sumbere dawuh niki saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggaling dinten kala dawuh sapa sahabat Anas. Kultu matur sapa ingsun jare sahabat Malik bin Anas. Ya Rasulullah, he Rasulullah. Rohifun ana ta utawi roti ta'ata sodaku kang sodako ingsun bihi kelawan iya roti iku ahabu luwe didemeni luwe disenengi ilaika marang panjenengan am mi'ata rokatin utawa satus rokaat tatawu'an krono sholat sunnah. Kala dawu sapa Kanjeng Nabi, rohifun utawi roti tasodaku kang sodako siro bihi kelawan roti iku ahabu luwe tak senengi luwe tak demeni ilaya marang ingsun min mi'ati katimbang rongatus rokatin rokaat tatawu'an krono sholat sunnah. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken. Setunggaling dinten iki lho sahabat Anas bin Malik niku lho tanglet oleh takon dateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niki sedekah kelawan setunggal sedekah. Roti sing kula damel sedekah. Yombo iku roti kering, yombo roti empuk, yombo roti apa wis pokoke roti ten mriku gak disebutno ten mriki. Niku menurut panjenengan salat 100 rakaat kali kula niku lho sedekah roti setunggal. Niku sing luwe sampean senengi niku sembahyang 100 rakaat napa sedekah roti setunggal ngoten. Mungkin nggih sahabat Anas bin Malik kepingin semerap sapira se kedudukane sedekah iku ganjarane wonten ngersaning Gusti Allah. Akhire dijawab kali Kanjeng Nabi. Eh sahabat Anas bin Malik, olehmu sedekah roti ora mung 100 rakaat, lamuna sembahyang 200 rakaat. Krana salat sunnah, menurut aku iku sik tak senengi sedekah roti iku mang tinimbang sembahyang sunnah katai 200 rakaat. Allahumma amin. Ya Allah, lek ningali kados mekaten para hadirin, berarti lamuna ana uwong sembahyang 200 rakaat. Terus gek masjid, gek musala ana jamiah mbutuhno panganan, mbutuhno cemil-cemilan, mbutuhno wis pokoke apa sing disenengi menungso. Dekne ya duwe-duwe. Padahal mbutuhno dana kanggo jamiah niku wau didamel seneke, didamel tedanane jamiah. Duit nyekel, dekne mboten purun nyodakoaken duwike. Dibelani dekne ku ibadah nang ngersani Gusti Allah sembahyang 200 rakaat. Ana tanggane ya ngono. Gak sembahyang 200 rakaat iso nyumbang duit gedene 5000 utawa 1000. Wong 1000 wis oleh roti situ. Nggih napa mboten?
wis payu dhuwit 1000 digawe tuku roti angsal setunggal roti. Memang kemampuane sak mboten nggih sepunten mawon nggih, kula mboten saged bantu napa-napa. Niki wonten susuke uyah niki wau. Setunggal 1000 purun nantrimo sampean. Mboten napa-napa Wayu, mboten napa-napa, muga-muga katerima dari panitiae ngoten. Akhire nyumbang dhuwit 1000 tok enjen duwene nek 1000. Lho ngoten lho dari Kanjeng Nabi, sik luwe tak senengi sedekah dhuwit 1000 paribae digawe tuku roti oleh situ. Tinimbang wong sing sembayang 200 rakaat sing gak gelem sedekah. Ya Allah, berarti lek ningali niki para hadirin, wong loman iku bener-bener disenengi Gusti Allah. Adi wong loman iku idek nang suwarga, wong loman iku idek nang menungso. Wong lama loman iku ado saking neraka. Lah dalile Kanjeng Nabi lak pun wonten ari niku. Wasakhyu qaribum minallah. Qaribum minal jannah, qaribum minan nas, baidum minan nar dari Kanjeng Nabi. Wong sing loman iku lho sing gak isoan. Sing gak mentolowan ya mbok ana wong ngemis dikeki sak duwe-duwene. Ya mbok ana arek amen ya dikeki sak mampu-mampune iku jenenge wong loman gak isoan. Ngene ku jare Kanjeng Nabi qaribum minallah. Wong iku lho sing idek nang ngersane Gusti Allah. Idek nang kawelasane Gusti Allah, idek nang rahmate Gusti Allah. Qaribum minal jannah, wong iku idek marang suwarga. Allahumma amin. Ya Allah, gara-gara loman niku wau. Qaribum minan nas, wong iku idek nang menungso disenengi menungso. Mergo wonge ahli sedekah. Baidum minan nar dari Kanjeng Nabi, ado saking geni neraka. Lek gak percaya sampean dadi wong loman ambek wong medhi, gembula menungso. Kira-kira sing disenengi sing loman apa sing medhi? Loman. Sampean anduk sak anduk ambek kanca, kanca durung duwiki, sampean duwiki ndisi. Wis ta layu aku sing duwiki yo, aku wis ta gak apa-apa. Ngono iku jenenge wong loman. Kira-kira disenengi kanca napa mboten? Nggih. Lungo nang wali limo, nang wali songo, bayar 10.000-an dadane wis sampean melok otok wis ana aja ati bayar aku sing nanggung, aku sing bayar. Lho lek kepethuk wong model kaya ngoten sampean seneng napa mboten? Seneng. Niki buktine bile menungso lek loman iku disenengi menungso. Ide nang menungso niku lho ide. Siji ambek wong sing medhit. Andok sak andok ya Allah lek wayahe duwi ilono ae sing ngumpek apa ae tak didisiki kanca mbayar. Marung sak marung, rokok sak rokok, ngopi sak ngopi. Mesti wong iku gak gelem bayar. Lho lek pin kaya ngoten para hadirin gembulno kanca. Kancane mesti ngomong, wis lek bodho iku paite pol iku. Paite iku. Lamun ada disosor bebek ini dilepeh lah wesa. Saking pahit, pahit. Dikembuli wong sing medit lho gak seneng wong-wong. Lek gak percaya di kampung sampean ada lura-luru. Sing situ ngekei 1000, 1000, 1000, 1000. Cok wong dikei 1000. Sing situ gak ngekei belas. Kira-kira sing sampean pilih sing ngekei 1000 apa sing boten? Iya. Jawabane ngeten. Lah apa Wayu sampean kok gak milih sing angka gak ngekei dhuwit. Lah wong durung dadi medite kaya ngono adakno. Men dadini oleh dadi. Oh, tambah dintekno dhuwit iki gak kira ngelingi masyarakat. Nggih napa mboten? Yo iku lho wong medit iku ado teko menungso. Adi wong medit iku baidu minallah, ado teko Gusti Allah. Baidu minal jannah, ado teko suwarga.
Ba'idu minan nas ado teko menungso qoribu minan nar. Wong iku idek nang neraka lek pancene medhit ngoten. Kulane jarene Kanjeng Nabi Sahabat Anas bin Malik oleh ngendika tanglet nang Kanjeng Nabi nopo salat 100 rakaat nopo sedekah roti sing sampean jenengi Rasulullah dijawab kali Kanjeng Nabi sembahyang 200 rakaat ambek sedekah roti situk sik tak senengi wong sing sedekah roti. Allahumma amin. Tapi iki yo aja dianggep pokoke roti kok kabeh gawe kuluran roti kabeh. Wae mbawa sego wis karek meneh gawe roti ya iku lek dihias ngoten nggih pancene tedanan jaman sak monten sing paling enak niku tedanan roti. Dadi sakniki ya lintune mboten napa-napa, sampeyan nyenengno tiyang sak kersa sampean. Nggih segala macam sedekah pokoke wonten manfaat-manfaate ngoten. Pun tak lajengipun. Tasodako kang sodako siro kelan bi kelawan roti niku mang. Akhire kala dawuh malih sapa? Sing dawuh nggih punika Anas bin Malik raghifun utawi roti tasodako kang sodako siro. Bihi kelawan sodako roti iku abu luwe didemeni ilaya marang ingsun min miati ketimbang 200 rakaat wau. Akhire tanglet malih kultu matur sapa ingsun sahabat Anas bin Malik ya Rasulullah duh Rasulullah utawa he Rasulullah qada'u hajati ana ta utawi nekani hajat al muslimi wong Islam iku ahabu ilaika luwe disenengi luwe den demeni marang panjenengan ammi aturakatin utawa 100 rakaat tatawuan kelawan salat sunnah. Akhire berhubung ditangleti kados mekaten Kanjeng Nabi kola matur jawab sapa Kanjeng Nabi qada'u hajatil muslimi utawi nekani kebutuhane wong Islam nekani hajate wong Islam iku ahabbu ilayya luwe didemeni marang ingsun min alfi rokatin tinimbang sewu rokaat tatawuan kerono sholat sunnah. Akhirnya barang takon ya Rasulullah wonten tiyang niku mbantu kebutuhane wong Islam ya mbulanang utawa wong wedok ten mriku kepepet pet wis kepepet ana pete berarti kepepet nemen botone nemen laten mriku wonten setunggal utawi kula Rasulullah saumpama kula sing nulungi sampai niku lha napa sih delokane kok sumpek delokane mboten sumpek yok napa mungkin beduk niki lho mboten wonten sing kula damel nedha lari-lari padha luwi keranten kula mboten nyambut damel bapakne lari-lari nggih pun sedo. Lah kula niki ya napa mboten wonten sing didamel nedani putra-putri kula. Kula niki sumpek, kula niki susah, nggih bedhung mboten wonten sing kula damel nedha. Dadane gelem nulungi ala wayu nggih alhamdulillah. Iki mang ya titikake panen rada api iki mang rupane. Iki engko lek mulih sampeyan aja ngomong-ngomong ya iki gawan mulih. 5 kilo beras. 10 kilo beras. Lupa sih basane ngoten.
Ya Allah, iku sak kilo utawa 2 kilo. Kula niki lho purun nekani kebutuhane wong Islam lanang utawa wong wedok sing butuh Rasulullah pada waktu niku luwe mboten saged nedok. Kula bantu beras sak kilo, kula bantu dhuwit 5000 mari becek kene digawe tuku iwak klothok. Cek kena digawe tuku tempe tahu, cek dikena digawe ngingoni anak-anak. Lho ngoten niku lho Rasulullah dibanding ambek salat 100 rakaat ngoten menurut jenengan Rasulullah sing sampeyan sendengi sing salat 100 rakaat napa sing sedekah nang wong sing keluwen wae Rasulullah. Ya Allah dadakno Kanjeng Nabi jawab para hadirin. Anas bin Malik sembahyang 1000 rakaat. Lek dibanding ambek uang sing gelem nulungi kebutuhane wong Islam. Pada waktu iku keluwen paribasane. Gak duwe klambi, gelem nukokno klambi paribasane. Kok wayu biasa ketokane jamaah salat, akhir-akhir iku gak teko jamaah salat, ditakoni lapo wayu kok gak jamaah salat. Aku gak iso teko nak, rukuku bedah, rukuku memet, akhirnya aku gak iso budal jamaah sholat. Krungu ngoten niku lho dadakno, ya Allah ge omahno ruku papat, ruku sitok dikekno nang wayune sing gak iso jamaah sholat mergo sambate rukune bedah disukani. Lho nulung sing kaya ngoten niku lho jarene Kanjeng Nabi dibanding kali salat 1000 rakaat salat sunah iku sik luwih tak senengi aku daripada salat 1000 rakaat sing tak senengi sedekah sing menuhi kebutuhane wong Islam. Allahumma amin. Ya Allah gedene rek nulung sepadaning menungso. Jadi ya apa dulur uang mulai kadung butuh. Soro uang butuh gak iso nekani niku so soro. Apa mana kata nyaur utang gak ada sih digawe nyaur. Ngoten niku sumpek ta mercing ngoten. Mercing dede gak wani metu teko omah para hadirin gak wani metu teko omah. Akhire kanca takon lan apa sih Wahyu sampean kok gak ketok metu. Aku sungkan nah, wis kawani ngidul aku lapok. Utangku nggih toko kidul wis ana 10.000 gak iso nyaur. Nggih toko elor ya ngono, aku duwe utangan maneh 10.000 gak iso nyaur. Akhire kate ngalor, kate ngidul sumpek, rasane donya kaya sempit kanggo aku. Lah yo apa kuwatir kepethuk wonge ditagi gak iso nyaur. Ela wayu wis alhamdulillah ana rejeki titik. Bayarane bapakne arek-arek rumane dikekno aku biasae lho ngekeki blonjo semingguhe 1 juta iki mah kok dikeki 1 juta setengah. Wis wayu aja rame-rame aja kondo-kondo wong. 100.000 gayen nyaur utang. Ana awak sing model kaya ngoten? Ya ana, sampeyan cuma mboten semerap ngoten lho. Wonten tiyang sing model kaya ngoten niku lek sampean kepingin oleh derajat nang ngersani Gusti Allah. Ganjarane luwih disenengi kali Kanjeng Nabi daripada salat sunnah 1000 rakaat, awake dhewe lek ana kebutuhane wong Islam, ayo peduli iso nekani kebutuhane wong Islam. Insyaallah lek kados mekaten kula sampean kabeh oleh derajat sing mulya wonten ngersani Gusti Allah. Allahumma kala dawu Malik, sahabat Anas bin Malik. Sahabat Anas bin Malik oleh ngendika dumateng Kanjeng Nabi, kala dawu Malik, kultu ngucap ingsun. Tarku lukmatin utawi ninggal sakpuluhan. Minal harami kang tetep saking haram. Iku ahabu ilaika luwe disenengi luwe dan demeni ilaika marang sira.
am alfu rokatin utawa sewu rokaat tatawuan kelawan sholat sunnah. Fa intaroka mongko lamun ninggal sapa uwong lukmatan ing sak puluhan min haramin kang tetep saking barang haram iku ahabu luwe didemeni ilaya marang ingsun min alfarok atin tinimbang rongewu rokaat tatawuan kelawan sholat sunnah. Ya Allah, dadakno matur Malik, sahabat Anas bin Malik. Ya Rasulullah, kula niki nedha panganan haram sak puluhan utawa ten mriki kula tinggalno ta. Mboten purun kula nedha perkara sing diharamno kali Gusti Allah senajan namung sak puluhan. Lho ngoten niku lek dibanding kali sembahyang 1000 rakaat. Sing sampean sendengi niku sing pundi kira-kira? Ya Allah, ternyata dijawab kali Kanjeng Nabi. Aja 1000 rakaat. Sembahyang 2000 rakaat. Ya Allah, sapa ya kuat sembahyang 2000 rakaat nggih? Sampeyan kiyat ta, Bu? Trawe kok pirang rakaat trawe niku? 20 rakaat ditambah witir 3 rakaat. Ngoten rasane geger iku wis panas adakno. Nggih napa mboten? Dadakno sholat 2000 rakaat. Jarene Kanjeng Nabi, awakmu ninggalno perkara sing haram. Sak puluhan ae kok tinggalno, iku sik luwe tak senengi tinimbang sholat akeh 2000 rakaat. Ya Allah, berarti bek menawa jenenge bek menawa. Ya iso enggak iso, iya bek menawa kapan-kapan. Sampean andok ambek kanca ya mbo nang wali 8 nang wali 9 dadakno ten mriku dijak andok kali kanca kanca sampean njen duwe kathah sangu duwe kathah lah ten mriku dadakno sampean diandokno wis blenger kanca sampean sate pitik bendina mangan sate pitik sate wedhus ya wis bendina mangan sate wedhus iwak tempe blenger, tahu blenger. Jangan lodeh blenger. Gule blenger, wis kabeh blenger, kanca sampean pesen iwak nyambi. Pun kula niku mawon, ulam nyambi mawon sing empalan nggih mboten napa-napa, sing sampean kari nggih mboten napa-napa, pokoke ulamnya nyambi. Dadah sampean ngomong heyu. Sampeyan kok milih iwak nyambi ku ya apa sih? Aku blenger panganan liya-liya wis blenger. Awakmu lek gelem peseno tak bayarno pisan. Wis aja atik mikir bayar, aku sing bayar wis gak apa-apa. Mboten wayu sepuntene mawon jenengan mawon sing nedhi ulam nyambi, kula mawon tak iwak tempe paribasane. Ya Allah, ninggalno perkara sing haram niku wae lho jare Kanjeng Nabi. Iku luwih tak senengi tinimbang salat 2000 rakaat. Oh, abot para hadirin, ninggalno perkara haram. Ngono kadang-kadang wong-wong ya sawenengi nang perkara haram. Cari ini boleh sing halal kangelan usah mana sing haram ya tambah angel perkara haram itu lu ngono kok malah diuber uber kulane sampean lek dikei blonjo wong lanang niki takono dhisik biasa dikei setengah juta kok dikei 1 juta iki setengah juta teko endi pak iki takono dhisik sapa ro wong lanang iki kelakuane elek. Nanti sing hati-hati, duwe anak-anakan, niku sing hati-hati, perkara haram. Katane digawe nedha sak puluhan lho tinggalno, Kanjeng Nabi tinggalno. Ninggalno perkara sing haram iku luwe tak senengi daripada salat 2000 rakaat. Pun tak lajengipun. Kultu ngucap ingsun
Kala dawuh sapa Anas bin Malik, kultu ngucap malih ingsun, ya Rasulullah, tarkul ghibati utawi ninggal ngrasani iku ahabu ilaika luwe didemeni marang sira am alfu rakaatin utawa 1000 rakaat tatawuan kelawan salat sunnah. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, tarkul ghibati utawi ninggal ngrasani iku ahabu luwe didemeni ilaiya marang ingsun min asri alafi rokatin tinimbang 10.000 rokaat tatawuan kelawan sholat sunnah. Ya Allah, rupane sawangane ngrasani wong, sawangane gunemu wong kaya-kaya gak lapo-lapo wis biasa kaya-kayane ngoten. Begitu ditakonno ngrasani wong ambek nglakoni salat 1000 rakaat iku sing sampean senengi sing pundi Gusti? Lah kula niki ninggal mboten ngrasani, kula tinggalno. Dari Kanjeng Nabi, ana wong sembahyang 10.000 rakaat iku sik tak senengi wong sing ninggal nong rasani menungso. Berarti lek ningali niki masih ahli sholat, ahli poso, ibadane kuwata, lek penggaweane ngrasani wong yo atuh aja sembahyang sunah sing akeh-akeh, pokoke aja ngrasani wong. Lek kepuweper kajenge ngrasani ngoten ya napa, dan kirangan lamben kowe kadung gak ngrasani ngono gak enak. Linu kabeh rasane lambe. Ya tumone kono lambe gak dige ngrasani linu kabeh. Ya aja ngrasani wong, rasane ana wedhus ngono ae. Bila ana wedhus liwat, rasane ana gak apa-apa. Dus wedhus gak tau adus, bokongmu gedembul. Sapa gelem kok rabi. Ya gak apa-apa wong wedhus. Ya weduse masih sampe rasani ya gak kira muringmu, muring. Nah lek wong sing sampe rasani, lah iya sajane wong iku ganteng, lek dirambut ngono ganteng sajane. Ya berhubung gak tau adus, ya sapa gelem dirabi wong iku. Ngoten iku ngrasani. Dari ini Kanjeng Nabi ninggal no ngrasani uang iku luwe tak senengi tinimbang sembahyang 10.000 roka. Berarti ngrasani uang iku dosa ni gau si de ngrasani uang iku dosa ni gau wadde warahadirin. Adila digawe urup-urupan ngambe sembahyang 10.000 rakaat lho sik gedhe dosane ngrasani wong ngoten lho. Dosane sakmono dibanding ganjarane sembahyang 10.000 rakaat padha-padha diurupno niku lho. Iku sik elek nglakoni ghibah rasani menungso. Lare jare Kanjeng Nabi oleh ngendika al ghibatu asaddu ala zina. Wong rasani wong iku dosane luwe gedhe, luwe abot tinimbang nglakoni zina. Ya Allah, zina iku dosa wis gedhe para hadirin. Kudu bojone dikeloni. Kamelo ndek bojo dikeloni. Kak duwe anak kudu anake digawa ngalor ngidul. Durung dinikahi digembuli. Ngoten niku termasuk gembuli sing nyebabno wetenge mlembung. Ya mlembung kene apa ten mriku. Kene zina niku wau lho. Lho ngoten niku dari Kanjeng Nabi, zina pisan iku ngilangno ganjaran ibadah selama suwidak tahun.
sembayangi posone sedakone suwidak taun digengeloni bojone wong pisan tok sakelonan tok ngoten iku lebur kabeh entek kabeh selama suwidak taun iku ping pisan tok lare nang krengseng ping 5 ya Allah nglakoni zina ping 5 wis kare ngepingno ae. Nah, lek pisan ngentekno amal sing bagus-bagus suwidak taun lek ping 5. Ya suwidak ping 5 umur sampean piro? Nah, lek umure nek 75 taun wis mati tekor sakembrek sampean. Lho ngene iki lho jarene Kanjeng Nabi, ngrasani uwong iku dosane luwe gedhe, luwe berat tinimbang lakoni zina. Ngono kadang-kadang awake dhewe lek ana wong zina ngono digunem ngalor ngidul. Halo karo anake wong lori kok. Kulane gak tau metu toko omah, wetenge blenduk lak wis ya. Wetenge blenduk. Rabi sak oleh telung wulan dadak nang lairno. Halo delokan sik tas ae, terope durung ilang sian. Oleh telung dina wis babarno. Sampai gunem-gunem ngoten ngrasani kaya ngoten iki lho. Ambek sing meteng, ambek sing ngrasani dosane gedhe sing ngrasani. Kulane lek ana wong lakoni elek rasanono. Ora terusno. Sampai nek gedhe dosane daripada wong sing nglakon nglakoni. Ayo ngono kira-kira. Lho ya aja. Ades meneng ae lek ana wong lakoni maksiat tutupono. Aja malah diudal-udal. Aja dikandak-kandakno, aja dirasani. Lah wong rasane kudusane luwih gedhe daripada sing nglakoni. Ya luwih apik wis meneng ae ayo tala, cangkem iki dicancam cek eming mingkem. Mulane cangkem iki dikeki jaru-jaru akeh maksude kan cek gak syukur ngomong ae. Cek gak syukur nyocot iku cara aluse niku. Teh gak syukur gedap terus ngrasani wong. Mulane dipasang jaru-jaru, cangkem ana untune. Lho ngene untune dipageri pisan. Wis stainless putih niku nggih ya. Arek saiki lah untune dipageri ngoten nah. Arek saiki ngoten niku dipageri. Ade dipageri lambe pisan. Lho cangkem iki akeh pagere. Pagerono ingkemno aja ngomong sekilane ngomongi mboten bagus luwe apik mingkem lek gak ngomongno perkara sing bagus ngoten ceke mboten napa lek kadung keprucut niku wau lho semprot keprucut ta sampean Bu semprot keprucut napa mboten ya wis tunggale niku wau lek wis kadung kebablasan ngomong rasane uwong. Kulane gedene dosa kaya ngoten mergo napa? Sampeyan tobat nang ngersane Gusti Allah ben bengi oleh maca istighfar ping 1000. Astagfirullahal azim, astagfirullahal azim. Musume wong turu sengger-sengger. Sampeyan munajat nang ngersane Gusti Allah, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim. Ping 1000 mboten ping 100. Njaluk sepura nang ngersane Gusti Allah. Cara jawane dosane cek disepura kali Gusti Allah. Akan tetapi lek dosa sampean ngrasani wong, masih sampean njaluk sepura ping 1000 ambalan. Aja ping 1000, ping 1 juta ambalan. Njaluk sepura nang ngersane Gusti Allah, lek sing dirasani durung nyepura, sampean gak disepura kali Gusti Allah. Enak napa mboten ngrasani wong? Mboten. Cuma biasae seneng rasan ngrasani. Lho niki lho. Nah ya hati-hati ta lah. Ayo dicoba dhewe-dhewe mergo napa sampean ninggalno ngrasani dari Kanjeng Nabi ku luwe tak senengi tinimbang wong sembahyang 10.000 rakaat. Ngoten. Pun dalajengipun kala dawuh Malik tanglet maneh sahabat Anas bin Malik kultu ngucap ingsun
Ya Rasulullah, Rasulullah. Qada'u hajatil armilati. Utawi beresaken hajate wong rondo. Wah iki wong rondo, iki ana sing rondo niki. Alhamdulillah. Jadi jangan ada yang rungokno, Jadi Anas bin Malik tanget nang Rasulullah. Rasulullah ana mbok rondo kebutuhane diberesi ambek wong. Iku ahabu luwe disenengi ilaika marang panjenengan am asratu ala fi rokatin utawa 10.000 rakaat. Ya Rasulullah, kula niki nulung mbok rondo. Nggih. Ya mbok kebutuhane apa ngono kula cukupi. Nedone jane kekirangan gak ana sing ndamelaken, gak ana sing nyukani, akhire kula bantu. Kebutuhane ngombene, nedone kula bantu. Didamel pakaiane kula bantu. Lunga ten iku dibanding ambek salat 10.000 rakaat salat sunah ngoten menurut panjenengan yo napa Rasulullah sing sampean senengi sembahyang 10.000 rakaat napa mberesi kebutuhane mbok rondo ngoten. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Qada'u hajati utawi mberesaken hajati kebutuhane al armilati. Wadon rondo iku ahabu luwe didemeni ilaiya marang ingsun min salasina alfarokatin tinimbang 30 apane ewu rokaat tatowu anhali sholat sunnah 30.000 rokaat. Ya Allah. Yes, podo ae lek duduk. Dadi nek duduk gak iso lapo-lapo, gak iso nyambut gawe lumpuh kan sing ramut. Ya wis iso uga ngoten. Cuma sing dipaniki mbok rondo. Mergo napa? Apa sing dimaksud kok mbok rondo biasae? Mbok rondo apa meneh anake cilik-cilik kathah. Ngoten niku bebane kathah. Siji ame Pak Dudo. Biasa Pak Dudo ni gue siji, le ditinggal ngono, kasui mana dah rapi. Contoh ni sopo, balik nangkul. Lagi ni gue, pelanek le borondo, dua anak. Ni gue golek, gue ya boyo gak pantes. Borondo, golek, golek dudo, gak pantes dan jenis rondo. Tapi le dudo. Iku pantes mergo napa Pak Dudo iku kuwasa nyambut gawe ngingoni sik kuwasa. Kulane jarene Kanjeng Nabi. Lek ana wong beresi mbok rondo iku luwe tak senengi tinimbang salat 30.000 rakaat. Ya Allah, berarti termasuk kula niki nggih katut nggih, termasuk kula niki katut pian. Kaya napa kula nulung mbok rondo e? Carine sing krungu, sing kok sing menyang rondone sing klemis. Ya Allah. Dadi sing dimaksud ten mriki, dadi yo niato nulung. Dadi nulung anak yatim. Nolong mbok rondo mari bahasane gak ditolong sarana nikah ya wis bantu entah keperluane disantuni ya mbok saulan pisan utawa seminggu pisan lek gak iso ya setahun pisan. Ya Allah mbok rondone celak mati ustaz setahun pisan. Nah ya mbok rondone wis umur 75 80 nyantuni setahun bisa ngoten mawon urunan dhisik adakno. Ya Allah, bulane iki lho kanggo wong sing soge-soge. Kanggo wong sing mampu-mampu duwite wis lebih-lebih. Lek sing gak duwe sih gak masalah. Wong-wong lanang sing duwite wis kuwatah ten mriku. Atusan juta miliatan duwite
gebang niku masyaallah kawatayotrone. Kate rabi maneh gak oleh ambek mbok enom, gak perlu dirabi mbok rondo, masih gak dirabi yo gak apa-apa. Dan beriku pokoke santunono, bantuan hajati keperluane apa, lek perlu nedo yo bantuan tedanane, lek perlu ngombe yo bantuan ngombene, lek perlu adem-adem dan gremes-gremes gak ono sing di iya apa kudu bantuan lek pancene mam mampu ngoten. Ulane Kanjeng Nabi lak seneng rabi rondo-rondo Kanjeng Nabi. Sing perawane sithik tok Kanjeng Nabi niku. Dadi songo niku sing wolu rondo, sing setunggal perawan. Lho niki nduduna. Dadi nduduna pilih Kanjeng Nabi niki luwe seneng bantu mbok rondo tinimbang ten mriku salat 30.000 rakaat. Pun gak tak terusno mbah rondo sing teko akeh sing rondo ajakno. Liyane terusane. Kala dawuh malih sapa sahabat Anas bin Malik kultu ngucap ingsun. Ya Rasulullah, Rasulullah. Julusu ma'al iyali utawi lunggu ing dalem sertane keluarga. Iku ahabu luwe didemeni ilaika marang sira. Amil julusu utawa lunggu fil masjidi ing dalem masjid. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, julusu utawi lunggu saatan ing dalem sak jam utawa setengah jam, seprapat jam indal iyali ing dalem sandinge keluarga. Iku ahabu luwe tak senengi ilaya marang ingsun minal iktikafi tinimbang iktikaf fil masjidi ing dalem masjid. Ku hadza ya iki Masjid Nabawi, masjid Kanjeng Nabi. Ya Allah, barang tanglet sahabat Anas. Ya napa Rasulullah? Lunggu saja ambek anak, ambek bojo, canduman, seneng-seneng ambek anak, ambek bojo. Nyempat-nyempatno runding-rundingan, seneng-seneng ambek anak, ambek bojo. Iku luwe sampean senengi pundi? Kali sampean iku mang salat utawa iktikaf wonten masjid? Dijawab kali Kanjeng Nabi, awakmu jagongan ambek bojo iki lho. Ngomong ambek anak, ngomong ambek bojo sak jam setengah jam iku luwe tak senengi tinimbang iktikaf ora gek Masjid Nabawi, Masjid Madinah, Masjid Kanjeng Nabi. Berarti lek ningali niki wong lanang iku ojo mentang-mentang klobosan gek njobo ae. Lek ana waktu longgar, ana waktu nganggur, mari teko nyambut gawe, celak-celakno ta ngomong ambek bojo, jagongan kali anak. Kadang ana wong lanang kait mulih teko nyambut gawe langsung pecetat ngono ae. Nanti pak ngopi menengge warung kopi telung jam gak mulai-mulai engko anake wis turu bojone wis ngorok kaitmu mulai ana wong sing lanang model kaya ngoten ya lek kirangan tak duduno ana nggih kirangan ten pundi wonten Semerap dadi timbangane kaya ngoten paribasane ana wong lanang itikaf penggaweane menengge masjid wiritan ae meneng gek masjid dari Kanjeng Nabi. Tinimbang awakmu wiritan gek masjid terus menerus. Bojomu katuken gek omah gak ono sing ngeloni. Awakmu iktikaf gek masjid wiritan terus bojomu gek omah gak ono ewangi. Anake nyambut gawe kesepian meneng gek omah. Dadane kok tinggal iktikaf lungo wiritan gek masjid, salat gek masjid. Timbangane ngono, menengo ge omae tak denger-denger ambek bojo, seneng-seneng ambek anak.
seneng-seneng kali bojo ngono iku lombo sak jam bari basane luwe tak senengi tinimbang wong iktikaf ke masjid Kanjeng Nabi Masjid Madinah. Sampai nang Madinah umroh butuhno duit 30 juta 35 juta. Ya aduh meneng ge omah lek panjenengan kepengin oleh ganjaran sing akeh sampean. Wis meneng ge omah ta. Lah salah Ustaz, lah kula lek mulih gak digaweno wedang ambek ibune arek-arek. Lah sampean gak ngomong sapa ru ibune gak ru. Wis ngomong malah balik ngene gak digaweno wedang kopi. Lah lek wis kaya ngono ya apa? Ya ayo diatur enake, Dik. Aku lho biasa asli ya seneng meneng ge omah. Lah berhubung awakmu pendelak, pendeli, elek ono aku mule pecocah, pecoco, elek aku menengge omah. Akhir aku menengge omah gak kerasan. Aku akhire sobo-sobo warung kok kopi. Dan lho niki lho, luwe apik sampean menengge omah. Lah wong wedok kepengin wong lanang kerasan ya apa? Ya sing seneng ta lek ono wong lanang teko niku. Teko nyambut gawe. Rungu sepeda motor, duduk. Lo bapaknya arek-arek tekorek penggawean TV di pateni nang arepe omah di papak sing lanang tekok nyambut gak gawe dituntun mlebu nang omah. Lah ngoten Bu nggih prakteke biyen nggih ngoten ah. Lah sajane ngono kok wong lanang lak kerasan meneng nggih omah. Kae tekok nyambut gawe kesel-kesel moro di papak ge ngarepe omah. Gawa sapu tangan, gawa tisu, batu sing keringetan diusapi tisu. Mas, nang mulai kono tak siap lo genjer omah, wedang kopi ini anget, kono tak siap lo nang mangan bareng-bareng. Lo ngono seneng wong lanang, akhirnya kerasa. Lah ya kadang-kadang si kawin teko, ayo lapo adik mulai barang, merat-merat kono bose. Lah wong lanang kae mlebu nang omah wis diomongi kaya ngono ya aja nyalano nek wong lanang gak kerasan geo ge omah angel ngeterapno dawuhe Kanjeng Nabi ni ulane Kanjeng Nabi ngendika baiti jannati omahku iki suwargaku jare Kanjeng Nabi dadi suwargane Kanjeng Nabi meneng ge jero omah iku kaya dening suwarga nyenengno ngoten lho. Ngake-ake lek saiki baitin nari. Omahku ibarat neraka. Lah ya apa begitu mlebu nang omah diomeli. Kae mlebu nang omah dipecucuwi. Kae mlebu nang omah dipisuwi. Ya Allah, akhir mlebu nang omah kobong rasane ati. Akhir kan enak-enake mlebu nang omah, akhire gak kerasan nggih jero omah. Adi menengke omah ibarat neraka, akhire wis obo nang jaba nang paran gak mule-mule teko omah. Mulane baiti jannati jare Kanjeng Nabi iso ngartekno omah minangka suwargane Kanjeng Nabi, mergo sing ge jero omah iku nyenengno nang Kanjeng Nabi. Jadi omongan sing keras mboten wonten. Omongan sing nyelatu mboten wonten. Akhire omahe ibarat suwarga mboten. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, rupane wekdal sampun batesi nang kula sampean kabeh muga-muga napa ingkang kawula aturaken mulai awal hingga akhir niki wau dadosaken ilmu kula sampean kabeh, ilmu ingkang manfaat fitini wa dunia wal akhirat. Amin. Kirang langkungipun nyuwun agungi pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.